Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Nah, saat ini saya berada di alun-alun Wonogiri. Berikut kayak gambar Pak Soekarno. Terus ke samping kono kayak alun-alun Wonogiri. Aku harap menuju spot kali neng Pokoh lho. Kono. Seluwak. Spot Seluwak. Neng Desa Banaran. Ayo gas ke, langsung. OTW. Kono kae kok jalan ring road. Cara kata kerene ring road Wonogiri kok arah Solo Sukoharjo kono kae. Kayak agraria. Nek kok kono kae kok arah Wonogiri kota kok kene iki kono. Nah, Wonogiri kota. Nah, engko lurus rono kae. Dalane lurus rono. Nah, angkutan ya ade lurus rono. Mana bolo gas ke. Jadi iki ke arah anu ya bro, ke arah timur iki. Nah, iki lurus terus SD siji Wonogiri iki cek lurus terus. Nah, iki shelter base iki. Iki cek lurus terus. Tetap hati-hati lho bro. Ngepite alon-alon. Pokoknya nek nggo kendaraan sing alon-alon. Ngono. Nah, depan iki enek jembatan Pokoh. Yo, jembatan double iki cek arah timur toh. Ngetan bahasa Jawane. Terus iki cek rono terus bolo. Nah, iki rada alon-alon iki. Nah, kanan jalan iki nek pom bensin to iki. Nah, pom bensin di Pokoh. Nah, iki nek dalan ngalor. Iki belok kiri iki bolo. Wih, wis pokoke iki lurus terus. Oh. Iki nek perempatan iki. Oh, iki perempatan ngarep iki lho. Nah, alon-alon awas. Lihat kanan, lihat kiri. Oh, gas. Iki lurus meneh arah ke utara. Iki arah utara. Iki masuk perkampungan iki. Nah, iki lurus terus dalane medhuk. Nah, iki. Oke, tetap hati-hati ya, Bolo. Nah, iki masih medhuk iki. Nah, iki enak cengkrekan iki to. Iki rada munggah itu. Iki jembatan gitu. Jembatan lurus meneh cengkrekan iki munggah. Nah, pertigaan mentok iki diambil kiri. Yes, kiri terus ngarep kene tikungan, awake aja tikunganan. Nah, ada sing lurus gang lurus iki. Lho, cor-coran iki lho. Jeglik. Nah. Iki pokoke iki lurus terus. Kayak parkire ya ning ngarep iki, kayak lho, enek sing parkir pisan. Berarti kayak wis ana sing mancing. Nah, parkire ning kene iki polo. Parkir ning kene iki. Heeh. Nah, kono ki medhuk ngono ki iso apa? Coba aku tak survei sing lurus iki. Wah, sadu nih. Yakin. Ini iki dalane. Tapi ki sing mancing ora ono apa. Ini iki. Jalannya setapak ini. Iya bekas jalan-jalan pemancing. Sahdu banget ya. Alami. Lho, lokasi ning ngene iki. Wah. Dulu iki nek jembatane lho. Oh, jembatane nyebrang rono iki.
spot mancing nih kono kae. Wis mandek ini delok. Dalane setapak agak. Kali ini gini gitu. Kali. Tekan spot iki bro. Sahdu spotnya. Oh. Iwake. Water bro. Iki bro. Aku wis tekan spot nanti kali Celuwak neng Bandaran Pokoh. Ono kae. Ini kondisinya gini iki. Sahdu banget loh. Oh. Iki banget iki. Ini ya bro. Yes, tekan lokasi nih. Ini gitu. Yang pengen ngerti lokasi nih ini. Yuk banget ini, syahdu. Ono ya belo, sekian dulu dari kami Ahzabhum. Ya, tak kayak info pisan gitu. Aku harus bialik gitu. Saya mancing es teko gembruduk kan.